masyarakat. Rumah saya kok kaya ngujub nih. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah. Nuwun sewu para sederek-sederek Iya. Iya. Hei, wasit baret. Apa enek sinden nek diklokom ndase? Lah ora pas kok. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Lah sentimen Mas. Arabku mangko endi kaslesan iki yen to aku sliramu isih saya iki Belakang-belakang iki mbah. Kuwates gua ora paham aku. Lah ya Padahal Cek, kula wajahe niku ketok simetris, Nggih. terbentuk sempurna. sempurna. Kaya sempurna. doksin. Ya, dadi niki wonten. Oh, Sapa nek to Pak iki? Niki wonten sinten iki tak Ana percaya? sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden sampean takok iki lho. Sinden nika. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kaya Serigala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange Mas? kenal. Oh bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol nggih to. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek Leres. Iki lho masih yo ngomong. dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Kon niku ngomong aja ganggu ae. Mas, ngomong yo gantian Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha tak maju rono wis kadung kembar tak swodek dosa. dadane wis padha. Dadan wis padha tak. Padha abang. Isi Jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalanan. Anu, ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno gawe Dok. apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo iki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ra budek. Lah, tak- Ngomong kok cedak kuping. nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Iya mu lho. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak Mas. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujub nih. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah. Nuwun sewu para sederek-sederek Iya. Iya. Hei, wasit baret. Apa enek sinden nek diklokom ndase? Lah ora pas kok. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to.
Yo ora usah nesu. Berarti Sentimen. Lah sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Piye? Ndase imitasi to. Kaya PC. Nah, aku kayak pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Kowe iki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Reten. Saya adalah komandan Klepon. Platon. Peleton. Yuk, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andirono. Ayo kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbas, sanggule Mbas. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono Masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Lah sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang Sayang karo karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lah luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyuwun bimbingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Kagak sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah motor. Wis mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah sange lah. Maksudnya jenenge madang kara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawar slendro saya. Nah, Lah Mbak Probo. Masa iya. Oh iya. ya awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki nggih jelas slendro to niki. Mas Madeprono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madeprono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben ngomong-ngomongan karo kancane. Maksudnya kuwi tugase nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Takon ngobrol karo kancane sebelah. Genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan nyeliti. Pajangan udah nyiliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Ngaku Dewi Jenenge Sukesi. sapa, Dok? Sapa, Dok? Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to Ndis. Mosok, Mbak. Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalang mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Wis dalang Padane Pak Presiden Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Ya ya mie banyu aqua. Oh, aku wae. Oh, dadi mimik banyak koa. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mii. Berarti mbok mii. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing pipi apa bojo? Banyu Jan apa? aqua. Asik. Nami kula. Niki nyilit Alah. awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi apa ora? Iya ke apa pemi ana. Lho lah aku ya tak mikile. Oh, aduh. Ya krik tutup urung dibuka barang.
Nduk, Cahayu aja mimik Nduk. Awakmu kok kelempokan kok masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang Ya nembang iso ta. Kaya Nduk Probok. Kaya Apa kowe sampean apa? Biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes ku mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Stecu. Iso setempet nyetempet dengkulmu. Matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar Kowe aja ngomong karo Surabaya Ya kok Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon lah arek kuwi. Maksud aku. Makane anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Probo? sing stage. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Nduk Cahayu. Iki lho kaya Probok lho suarane Iso ora kaya ngene iki. Ora kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ono gerakane apa dulu? Urung. Tang Batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Lek rene lho. Mas aku. Kowe kuwi sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga Madangkara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau Mama Laya. Kon iso tak? Sapa ora? Sopra. Enak sing gurih. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau to. Harimau tak cakar dhewe. Ayo. Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. Kowe cangkem. Kita anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Sapa ora? tak pernah Nak ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau Malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo joget Pak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Kowe iki malah dadi kancamu. Pendeling. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing Ora gak iso, iso. ora iso Oke. iki beda. Sing iki iso ya. Sing Sing apa nih? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa ora? Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakmu repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu dokno dek. statue. Ngawur kuwi nyapa? Statue lho. Statue dudu nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh Ada ini mau juga abang ya rayu. Statue. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki ya pinter, iki pinter. Aku dhisik ya pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kobong. Jajal Velocity nih sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa.
Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Seju seju jalan cuek baru baru. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Becak, iki jenenge apa? Statue. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyama Bu Kesi. Malah kepala, pundak, lutut, kaki, kepala. Yo aja ngono. Wong yo iso lho. Bukesi Wong yo iku yo iso. kompak lho. Kompak Dengar wong ngono kok Dino disia-sia. lo lek TikTok Bukesi iki. Piye? Bakal panci ning. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Panjenengan anu wong lawas, Mas. Ora was padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Surabaya. Apa kowe? Ngalih. Nyapa? Iya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon kaya ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, iya. Permintaan dari Mbak Pak aja. Mbak Wo. Mbak Wo? Wo Mas? Mbak Wo sama sini. Mbah Wo. Mbah Waldo Dek, apa so. mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah. Kedek. Lah Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya, kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Apa? Lah niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren yo. kuwi lho iso Sing ora. tren. Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar Sabar, nyapa kowe nesu? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Lho, ya ora. Awakmu nek nantang wani. Lagune sing ki lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarani ora update. Sing film Lagune kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Ya. Lah kuwi lho judulnya apa? Judulnya apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Ah, Diulang 2 kali? Jangan. Ayang. Ayang, Pak. Iso lagune. Lho iso to. Piye? Duh, kene Pak. Ya. Iya bener. bener. Duh. Kene apa? Enak telek. Nyanyi lho nyanyi. Iki rasa mbok takoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuwatno aku sing to. Ben dicontoni karo iki lho. Tem. Aku agak Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendhat saking coba. Anu, betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Saura, tak ganti. Sabar. Nggih. awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi anek. Kowe ki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. Sing penting dalanangan kuwi sempit. Duh Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho. Niki lho. Sebari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok jajal. Ayo lah. Ayo lah. Iso nih. Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjane. iki lho kene. Pokoke Kuwi urip kaya nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya iso. Kowe iki enek yo kene Anake ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayahi sendiri kok. Ndak. Ayang sama kamu. Kita berduel, Iya berduel. Iya. Yuk. Sini. Oke, sing apa Iya, ya? boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo dados.
Mas. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak tunggelang. Wis sambel kemangai. Kayak ngono aku ora suwe. Keprok ae. Wis senenganku rusak. Denganane Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. Berat rasane. Senenganmu yang Aku rusak. nang kene aja ngrusak Ngarep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Ho. Rokok nyawiji dadi siji. Tresna pancene tresno kuwi akeh pacoban Arep tumeka katresnan di sini ana wae aku kowe mung katresnan senadyan tunggal rapi sonompo ngadilpo yen durung kabisa mringkang kuwasa yen dono rapi sorongko bakal kacoba yen durung kabisa mringkang Mas mustikane ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning ora kuwasa ati kula anggon kula apa tresno datang kendang cinta dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno dalam kedasa kecoba arewati tapaten langit tresno suci kasunyatan yen aku siramu sing nyariti Enak lho, Bos. Enak kowe. Kompake kaya ngono lho. Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi Wong nggih pamain niki asline garapan musik kok. Mas yo gamelan tapi dimirengke tesih Nggih. enak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop. Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Ngombe. cucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi Nggih, terus lho. Mbak Probo. Kula Siap, Bos, siap. Pokoknya wilayah ngetan itu Mas Percil itu pun diatasi. Niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane iki lagi
Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nyombor. bawani. Bawane tiyang sekawan mawon kersane kekompakane ketika. Siap, nggih. Membiat mayun paman Suarane gending belambiangan. samono. Latihan ning omah kudune. Apa? Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. Nyerambiai Nuswan Tara Banyuwangi Kulon Kulon kenong wetan segara. Ya ndak teko Lumajang lah, Mas. Iya lah. Aku entan iki anu ten Pasuruan. ketapang. Lor lan kita lalas angken Hang keliwat Asik belah biangan Suara siji, suara loro, suara telu, suara tekek. Sawerna. Iya, Yo papat. iya papat. Ayo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Bulan Mas. Wis samono kuwi. 3 2 1. Oke ya. Cekak-cekak ya, cekak-cekak. 3 2 1. Aja takon seneng Susah. Loh, Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho. Nadamu iki. Kowe datar nadamu. Sini. Aja takon seneng susah hang disangga. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, wih, sing latihan iki to. Iya. Aku bedino latihan. Lah setahun enggak. Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangga. Loh, ini nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, wonten 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangga. tanah India Tanah India don alon-alon hang penting lakon. melaring ku meliare Taman Sari Nuswantara belambangan belambangan ku melaring Taman Sari Nuswantara belambangan belambangan ku melaring Taman Sari Nuswantara belambangan senang susah wis tak aja takon wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon
tambel kemang. Iki lho, iyong-yong kelopo doyong awak kula keloyong. Iyong-yong kelopo doyong awak kula keloyong. Iyong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong. Dangdut cepet. Ulan andung iya rama tuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem gadung diakalan murung ulan adung-adung kono padang kono mendem alamat tangis wong lanang keturut ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong sekar gending ejeng gading ketak gendinge wong menek kundang kelopo yang layu kemiong garing samantung kaki setialono diciro cumipya alamat kusengan suko leputono menekono kelopo tutup cak Rehana lari kok ayu temenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana lari kok ayu temenan bareng mlaku ring jalanan koyo Madangkara Aduh Rehana Ison yo sing kuyang Deleng riko kari sing ana liyane Aduh Rehana ison yo sing kuyang Deleng riko sing ana Kecaruk sun sapa semaure bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo senturuti Bersama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkel. Leres. Kita donga kangge warga masyarakat Ngrogol menapa, Cak, menika. Anu man, niki mawon. Nggih. Kula ndonga namung setunggal. Napa? Sementing masyarakat Grogol mung paringi sehat. Amin. Amin. Sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun. Amin.
perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbak Lurah. Piye? Kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika. Enek Sing ngomong bonus. sapa? Sopir-sopir. Kowe iki aja ager ngomong Mesti ae. bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Mboten. Kula manut jenengan. Mas Percil niku lembet tok pancen. Ubet kula. Gak napa-napa sing penting wayangan penting niku nggih. Nggih, wonten wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Dongakne. grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Oh, nyili. sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lah nyapa, Lho? Lah nyapa? Lah wis mbok anu kabeh lho, Mas. Paling gak yo punya omongan Didongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik, dongane. ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. Nyapol. Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Perja Nggih, CS monggo Mbak Prabu ndherekaken. panjenenganipun ingkang ngrejengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten pangapunten. ingkang ageng. Nggih, nggih sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten anu Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah yo melangkah. Aku wis gak banyol. Iya. Batang. Ini tanggal pinten malih Macang? Tanggal pirone? Masa takon tanggal kuwi lho. Gawe dhewe sesuk ya libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ilang malah. Kena yo. Batal nyapa to, Bos? Lah, kowe tak WA. Iya. WA. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken kinanti sandung, Mbak, slendro Terus menyuro, tak Mbak. apa tak tuku lawang lho sing anu. Ayo. Mangga diaturake, nggih. Monggo Bapak Joko Warsito pamundhut panjenengan. Man uko sing rupa kemelun meneng jasa penting